bocah cilik-cilik denikat barengan. Iki kabumine nang desa Cetak. Angkatan Lor Tambak Romo ya. Wah, menapa lho. Ini iki tradisine anggere wis kabumi ana barongan keliling mubeng desa. Halo. Halo. Tekan ndi barengane? Iki lho. Tadi? Pak Kahar. Wah, guys, udah cilik. Ayo, halo. Mbok sawer ora mau barengane. Ora mbok sawer. Kismin. Iya dia. Kismin dari. Ora wani ngambung kowe. Oh, tak kadani ya engko rekam ya. Ya. Oh iya ini oh alah. Bape. Tak lebokno YouTube lho, buka ngono ya. Channel-e. Ihsan TV. Iya, SAN TV. Apa i? Ya, SAN TV, Ihsan TV. Iki lho. Ihsan TV. Oh, subscribe. Yo, subscribe ya. Jangan lupa like dan subscribe, Bro. Enggak tak subscribe. Subscribe nek video shot banyak. Kamu aku iki langsung di-subscribe ya. Siap, nanti bareng acek, Lur. Ya video sih. Wes. Nak sawer sih. Lu kan nyekel dhewe. Endi lek? Taruh kok. Iki Juna ya. Lagi iki Jun ya Jun. Lagi iki. Barengan kok. Nek kene ya. Mas nek pindho. Mas pindho ae. Nek pindho kowe. Rame, guys. Ya berongan sih. Barengan piro? Berongane ana loro. Sitok kedoke lak sitok. Sak kedoke. Berongane siji sak kedoke. Barangnya siji. Ayo kok blayu kok. Ora kesurupan ah? Aku yang sopan. Nek kesurupan ya Pak. Nek kesurupan apik, guys. Guys. Umpame guys. Tuh. Ada sik. Ada guys. Aku lek gudak lek ngarani lek kere-kere. Urusan kene yo.